Via, Mbak Ajeng, kali Mbak Cynthia bertiga. Tiga spot Mas. Niki nyuwun lagu nopo nih? Ayo rembukan sik lagu apa bebas. Bene wonten panyuwunan saking penonton. J, monggo Bapak yang di sebelah kiri saya mau nyuwun lagu apa? Boten. Oh, boten kok terase. Mboten enten sing nyuwun lagu niki. J, napa Pak? Monggo mriki napa? Gerigis. Oh, J. Nyuwune lagu Gerigis. Aku ke ana sing ala kadir-dir ngono ku mau ya, Om. Ambek sing keri-keri. Oh iya, mbak sing keri-keri ngono ku mau lho. Jaluke kok keri-keri ngene. Loh kan itu yang lagi viral sekarang. Gimana sih? Keri-kerine kayak apa? Ya kayak gitu deh. Masa saya jelasin di sini? Gimana kalau keri-kerinya? Enggak ya. J, monggo gerigis. Bersama Putranu. Spesial buat Bapak yang di belakang sana ya. Gerigis satu, udah negara. Sayang
lanang loro iki Tante Sulis ambek Mbak Mona. Nah, iki ana panyunan lagu toko Pak Polo Puri. Nuwun lagu Wengis. Sing nembang ya Tante Sulis. Iki ngadeg napa? Napa ngadeg? Ngadeg mawon iki. Ayo Mas, pote Mas. Nggih, Mas Dalang. Nggih, Pak Polo Turi Rejo. Nggih. nggih nyuwun lagu Wengis. Nggih, sing ajenge nimbali sampean bulan 6. Bulan 6. Nggih. Niku sing Mbak Mona. Apa mungkin piyambak-piyambak. Aku paten nono wae timbang aku pisah karo kowe tangismu ono panggonku kok nggo nutup wengise atimu Tatune atiku iki mung sliramu sing bisa nambani balong klopo paribasan jebul tresnamu etok-etokan Tolong ngono aku iki aja nganti aku mau jati
nambani Molong klopo paribasan jebul tresnamu etok kenoan tulungono aku iki aja nganti aku mau jati lasono awak iki aku pengin kumpul dadi siji kok wengis temen atimu tanpa dosa kowe ninggah aku boleh notaline tresno ojo nganti udar ilang muspro Nggih matur nuwun Bapak Polo sampun nyanyi lagu. Niki Mbak Mona nyuwun lagu napa? Ini nggak ada yang minta lagu, nggak ada yang request maksudnya. Gak bisa bahasa Jawa. Saged, Oh saged. tapi dikit. Orang mana sampean? Saya orang Kalimantan. Kalimantan. Cek Iya. adoh. Nggih jauh, tapi sekarang saya tinggal di Dawar Blandong. Oh, Tonggonya ke Dawar sampean mas. Oh. Kendar Blandong ke mana itu? Daerah mana itu? Tonggonya sampean. Oh tonggo kula. Nggih, Hmm. gak wawung dewe. Desanya apa desanya? Desa Ngarus. Harus. Kalimantan itu tinggal di mana? Kalimantan tinggal Kalimantannya di mana? Kutai Kartanegara. Tenggerong. Pundi niku kula mboten Sumerap. Di Kalimantan mas. Kalimantan. Ayo nanti dolen nang rono. Dolen ke sana. Hah? Dolen Dolen ke rono. sana. Dolen Bisa ke sana. Madura. Hah? Madura bisa. Loh, orang Kalimantan kok. Loh, Ya. kan bisa belajar-belajar sedikit Engke, gitu. ya boten saged nek Madura, Mas. Nggih. Desanya Bosone ta. pakai bahasa Indonesia ya. Nggih, kadang bahasa Indonesia, kadang bahasa Jawa. Oh. Sak karep-karepe. Sak Karep-karep. karep-karepe saya maksudnya. Sak karep-karepe kula. Wong sindene ya Masih waduh, durung waduh. ketoto. Ketoto. Masih dorong ketoto. Ketoto itu apa? Masih belum tertata bahasanya gitu loh, Oh, Mas. ketata. Masih belajar bahasa Jawa. Oh, masih belajar. Tapi kalau gak ada yang minta lagu tak kasih lagu, Mas ya. Kasih lagu apa ini? Lagu Jawa. Lagu Jawa, apa Tem- enaknya? Tembang kangen, Kembang kangen. tembang kangen. Oh, bisa lagu Jawa-Jawa juga ya? Bisa. Lagu Indonesia gitu nggak bisa? Iya bisa, wong penyanyinya dangdut kok. Bisa, lagu pop bisa. Oh iya, iya, iya. iya. Cuma menyesuaikan tema ini loh Mas Dalang. Menyesuaikan tema. Mm-mm. Jadi tak kasih lagu campur sari koplo-koplo gitu. Koplo-koplo gitu. Oh iya, iya. Nggih, mboten napa-napa nggih? Nggih, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Lagu apa tadi? Tembang kangen. Kembang kangen. Oh, nggih, monggo. Wayah wengi udan pipis ra uwes-uwes banyu gantung menes ati sakti nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwun jroning uripku yen ora ana sliramu Sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak aku dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo
Halo Mas Dalang. Oh, nggih, monggo. Niki tasik wonten permintaan saking panitia ya. Saking panitia. Nggih, nyuwune dari Bapak Bruno. Bruno. Mugi warga RT 6 pinaringan seger kewarasan. Kok resik napa nggih? Rezekine lancar ngoten nggih. Amin. Niki sing pundi piantune? Oh sing nyukakaken niku wau nggih. Amin nggih Pak. Mugi-mugi mantun nanggap niki diparingi sedaya panene kathah ngoten nggih. Nyuwun lagu napa niku? Nyuwune layang kangen. Layang kangen. Nggih. Nggih. Eling ta mboten iki biyen nek. Nggih, lumrah ya Pak Dalang. Mas Dalang kali eling-eling nggih. Mama biyen nyanyi iki bayine sampean. Bayi kula. Nggih, kali almarhum Supali ten TVRI. Iki nggih tembang pungkasan lagu terakhir. Kin dilanjut malih goro-goro. Pripun?
nulis lagu. Oh iya yo. Nduk iki ae nutukno lakon. Ben kecandak. Lelagon yo kecandak, lelakon yo kecandak. Iya yo. Yana injing bidal samya gumuru. Gumuru ing Prawadyabala. Mungupaning sapucaing ukir sorote suranyoroti mega lan gunung-gunung bang sumirat wis katingal ngabya ring wadyabala samya